Iki menungso sing wani rusak wangunan. Menungso. Kowe menungso kejlun. Tanpa pariwara buana mata wani rusak wangunan. Aja mati-mati tanpa ana sapa. Tak sawang katon aku kuwi bangsane opo? Aku bangsane Gandarwa Cindan Harak aku. Cindan aku kuwi sapa? Panenggak Pandhawa Bratasena asihku Bratasena ana marang. Sugih kentel Bondowani iki. Syaratnya mau orang ini sing mbok njunjungake watu sing gedhe semono kuwi papane para Gandarwa. Wit-witan kuwi akeh para jin setan pripayang sing padha manggon ana kono. Bobrek bosa asik. Jin setan pripayang ya to papan kene bakal kanggo papane manungsa. Lakal Ompeng lorong kencang pati gandang pulau tertawa piroko cekel Bratasena lagi ketika tawa
Woo!
Asranganipun Pandhawa kebukaan. Ular kraman Gorong Indraprasta kowe ora ngerti iki. Yen ana warga iki ana wujud ing kraton. Kasebut Indraprasta ya. Rotasena. Kowe kuat nampani pangabaranku pedhot kanggo wisa. Sembat amanmu.
Sekono Kang Sumira sesebulan pulau sampun mas kuantos yang kalikan mas wirat otosena isi aku ora iso ngapung dapat alasan sampun kuatur lenggah kemauan panjenengan kuatur lenggah ora mati dhewe tak pelak iki ana pendhita wujude raseksa kowe sapa aku iki Resyanggara Karna aku pujangganing kraton Indraprastha dene kowe sapa Raden pamaganing Pandhawa kekasihku Raden Permati iya pancen ngono kabarna apa kowe karo Bratasena dudu sana dudu kadang yen to mati melu kelangan bela cendenge parat apa Prabu Bayu aja mung Kangmas Bratasena sadulur lanang iki ampun ana pisan Pedha apa aku urip ora bisa netepi garpaning Pandhawa lah amping lorong Kecapati yen kowe ora kena tak ripis ranane ngaris lakon bela kakangmu dadi panganing kewan ana majane ngalas dak lilakno jiwa ragaku maju kowe iku
Risang Mahaya bisau sing semedi mung pacraba kang wani kali pangadekti kula matur pumulun iya titah ulun ger permati kanet panarima ulun kita ngaturake pangadekti permati ger permati wonten dawuh aja dadi rasaning atiku permati sejatine para Gandharwa iki mau mung kepengin nyoba sepira antep prasetyane ati Bonpo netepi jiwa kasatriyan pancen derbe ya kuwi budaya luhur kuwi mau abot senggane permati ana tetembungan cerita Sukimono mawa biya kelakone Panjama kudu mawa pangorbanan mekaten pukulun iya pancen bener jroning Wonomarta kuwi ana kraton Kencana ingkang sinebut Indraprasta kuwi sing yasa jeneng ulun pribadi critane Indraprasta kuwi kanggo timbangane negara Mestina laire Indraprasta kuwi bareng lawan laire negara Mestina sepisan mung ing negara Mestina kuwi dumadi saka alas Ingas sing rikala semana didapati dening Barata anak Bathara Gana banjur biasake katon lawan pukulan Cangguang Jagat Girinata dene diparingi tetenger negara Mestina lah jeneng ulun klebu ana jroning Wonomarta aku prentahake para Gandharwa aku yasa kraton diparingi tetenger Indra Parahasta tegese Parahasta tegese para kuwi wolu dadi Indra Parahasta kuwi mau tebane sak prawalane kahyangan Karang Indra mekaten pukulun iya mung wae para Gandharwa menawa lali para prasetyane wis saiki ngene wae permati kowe tak paringi piandel pitaya wujude pusaka tampanana permati Pusaka telu iku mau kang wujud sela utawa watu iki sinebut watu timpuru dene daya khasiate sapa sing kena kepayane Gandharwa usapana watu timpuru iki bakal walaya temah jati kan jebu ulun lah iku ana wujuding cupu iku jerone ana wujuding lenga kang sinebut lenga Pranawa dene lenga Pranawa kuwi yen tapa sifatake marang netra kowe bakal weruh bangsane lembut dene kang awujud sada saklara iku kena den arani kaya Dayura yen kowe wis weruh wujuding Gandharwa saged nganggo oyot Dayura iki mesti bakal lumayu ora bakal wani ngadhahi mekaten pukulun iya nanging wanti-wanti dawuhku permati iku mau kabeh mung piranti yen pusaka iki mung piranti sajroning sira nindakake dharmaning kasatriyan kabeh kuwi kalah karo adile kodrat yen to adile kodrat iki wis nekani
Pusaka telu iku ya ora ning gayane apa-apa. Injih kulon wis dina iki petokno mungsuhmu mau. Sira ndak paringi dawuh sejatine mungsuhmu mau jenenge Anggara Parna. Anggara Parna ku mau abdiku ya cantrikku. Biyen sing rewangi ya kuwi jenenge Ulun. Ulun yasa keprabon ana Indraprasta. Ulun pitaya nggih. Yen kowe wis gawa pusaka iki dheweke bakal teluk ning ya kuwi kanthi nono utawa kanthi nono kawicaksanan lan katresnan jroning atimu aja duweni rasa memungsuhan. Arep kae Gandharwa kae ya makhluk titahing Gusti perlu urip duwe alam dewi-dewi permati wis mangsa budaya tindakna permati. Yen ngono wis tumeka kala mangsane dawuh pangandikane pukulun Hyang Bathara Indra bener. Yen para Gandharwa kuwi mau mung sak derma resa melu nunggu. Ora kena milih barang kang melok. Kala mangsane yen jroning alas wana marta iki kebon satriya 5 cacahe kuwi utusane ngadil ya Satria Anyar Katon. Yo kuwi sing menang renggane Indraprasta. Lah nek ora tak kabari kadang-kadangku malah dilayani. Ngaturaken ketiwasan ing dinten menika utusane ngade sampun rawuh.
keputusane adil kuwi sapa? Yen menika Kadang Pandhawa rumiyin Paduka sampun pun paringi dawuh kaliyan pukulun Sang Hyang Bathara Indra ingkang Sang Prabu Indraprasta menika. Paduka sinuwun sakadang menika namung kuwaos wersa sampun ngantos wonten angkara murka ingkang jail dumateng negaring Indraprasta. Lah mongko dinten menika sampun wancian dhateng inggih menika dutaning adil satriya anyar katon para Pandhawa. Lah inggih menika sinuwun ingkang wenang nampi nagari Indraprasta itu badhe saged nrenggani ngantremaken sagung dumadi inggih para Pandhawa menika. Lah banjur prayogane kepiye Kakang Kremban? Pun monggo dinten menika sami dipun kedhaken. Menawi perlu dipun pasrahaken Indraprasta kaliyan ingkang majipi. Iya, iya Kakang. Aku mung manut miturut dawuhmu Kakang. Kakang Mas berkah pangestu paduka Kang Mas dene pusaka kula wau keparingipun kukul Sang Hyang Bathara Indra. Wah, yen ngono jiwa wis ngayomi ora perlu tiga-tiga. Rampung arep dhewe lantai para kadarwa. Jati tepak ya aku wis kuat tak rampung mari kabeh tur Gandarwa. Bratasena apa? Prabune perkara iki ora kudu to sing balung kuluting kulit ya Di. Rikala semana siadi rak wis kaparingan dawuh lawan para pepundhen. Kabeh mau kanthi ana nganggo kawicaksanan lan katresnan. Aja nganti ngandhakake rasa memungsuhan Bratasena. Jagat iki wis akeh wong padu
akeh wong padha kleru panemmu apa-apa sithik dadi pasulayan apa-apa sithik dadi pasulayan sira satriyane negara bisa gawe katentremaning gawe ayem tentrem aja nimbui saya ruweting kakandhang para kawula dasih iki butuhake pangayoman kang sejati ora butuhake wong pinter-pinteran apa ora butuhake wong kedel-kedelan nanging ora ramungake marang samudra aja mbok pameri kaya mangkono kuwi ya para kawula cilik iki wis titen wis titi marang tumindak kabeh para-para kang padha duweni kelek kula kang saka iku Bratasena ayu manuta karo kakang wah arep dinati arep maju perang ora kudu nganggo perang Bratasena wis manuta karo kakang toton bae pun kakang tembenipun negari Indraprasta punika badhe dados papaning para satriya ingkang mahagesa bukti saking petang kula inggih namung paduka Raden Kutadewa. Pilawet saking menika Raden ing mangke kula masrahaken negari Indraprasta dhateng paduka Raden Kutadewa sakadang
borok angin paduka badhe ngayomi saking dumadi Raden. Mangke rumiyin paduka Sang Prabu badhe jekar dhateng pundi kawuning anana Raden. Gadarwa menika gadhahi alam piyambak ingkang semebat alam antara. Lan dinten menika sampun paripurna Raden kula nindakaken kewajiban reksa dari Indraprasta. Raden ingkang majibi sampun rawuh dinten menika monggo Raden. Kula pitados menawi paduka Raden Kutadawa sakadang badhe saged ngayomi sagung dumadi. Namung dinten menika rinilanana kula sakadang wangsul dhumateng alam kula, alam antara. Lan minangka tandha sing katresnan kula dhumateng paduka Raden Kutadawa, menawi paduka jumeneng nata wonten nagari Indraprasta kaparingana ngagem. Nami kula jejuluk Prabu Yudhistira Raden. Kadangipun Kakang Yayi Yudhistira Yayi Bratasena warep kakangku apa satemene mangke Yayi yen to pun Kakang jumeneng ratu ana Indraprasta iki ora adil. Wah, ora adil iki. Sing tumandang makarya ngetokake jiwa kasatria kuwi mau siat didudupun Kakang. Ibarate aku iki wong tuwa timun ukuk kanggo jaga ibu Bratasena pun Kakang rumangsani yen to ringkih Yayi. Barep kakangku. Aku wani bakati wana warta iki ora bojo-bojo aku kepengin dadi ratu. Sudah ribet iki urip. Pandhawa kuwi paribasane tok saged arangan mau mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh. Saiki kowe sing jumeneng ratu, aku sing rewani melu kersa katetremane negara lan katetremane para kawula tasih. Nanging kabeh tau kudu tinambaran ora mung to sing balung lote kulit. Arpa seposo jabane itu jerone kropos ora ning apa-apa ora ana gunane Bratasena. Yayi banjur karo piye Bratasena karo kakangku. Dino iki kabar sing kudu jeneng ratu ayo mono kawulamu. Indraprasta aku tak nuruti kenteking atiku, nuruti kenteking atiku kepiye Yayi. Wis aja takon. Aku bakal golek ilmu sakan paraning dumadi. Urip kuwi sapa-sapa, urip kuwi apa pungkasane urip iki. Sangat tangguhan kaget karo uripku karo kakangku. Aku perlu rasa dadi adil negara Indraprasta. Lelanono aku kalau pamit.